Delok narek kae. Nyanyi gak jelas. Iya, gak jelas nyanyine. Ayo ngono. Ayo. Rek, awakmu iku nyanyi apa sih? Gak jelas blas. Masya Allah, masa awakmu gak harus wong selawatan? Apa penting selawatan iku? Penting lah, selawatan iku digawe nyanjung Nabi Muhammad. Aduh, Nabi Muhammad iku sapa? Sih, kok kudu di selawati? Dak barang. Wis, gak usah diladeni arek-arek iku, ayo latihannya. Iya, ayo mulai deh. Rek, timbang ngrungokno lagumu enak ngrungokno laguku. Maksudmu apa? Yo gak bermaksud apa-apa. Maksudnya mending kamu ngalah ae. Ngalah iku awakmu doak dhewe. Ibu. Iya, iki panggenan dhewe. Ibu dote. Iya. Iki lah panggonan umum, kabeh iso manggoni. Tapi iki lagu sik mbak arek-arek sing manggoni. Lho. Enten apa niki kok rame-rame? Ustazah, kula kalih nisa mboten diparingi selawatan teng mriki. Napa bener ngeten? Sakniki kula ajeng tanglet teng ling tungtung dopen kalih Abi. Napa kok kancane mboten diparingi selawatan teng mriki? Jelas lah, Ustazah. Gak oleh wong iki panggene awak dhewe. Nah, arek iku nyanyi lagu-lagu gak jelas. Kan selawatan dudu nyanyi-nyanyi gak jelas. Astagfirullahaladzim. Selawatan iku anjurane Al-Qur'an. Apa penting selawatan iku? Alah, paling yo gak penting. Astagfirullahaladzim. Apa penting Ustazah awak dhewe ora ning Nabi Muhammad? Penting nemen. Sakniki kula jenenge tanglet teng ling tungtung dopeng kalih agamane sampean iki napa? Islam dong, Ustazah. Sing beto ajaran agama Islam niku. Yo ndak tahu Ustazah. Sing beto ajaran agama Islam niku ya Nabi Muhammad. Muhammad iku entuk tekan ndi ajaran Islam iku Ustazah? Biar awakmu iki sekolah apa gak sih? Mosok gur koyo ngono ae gak ero. Awakmu ro ta? Muhammad iku diutus karo Allah kok nyampekno ajaran agama Islam. Jadi ajaran agama Islam iku teko Allah. Seindah apapun DJ yang kau mainkan, tidak seindah sholawat yang kita nyanyikan. Maka perbanyaklah bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW karena solawatlah yang akan memberikan syafaat. Kami, keluarga besar Sinta WD Official Channel, mengucapkan